Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga dusun Telocor, Desa Kedung Pelem. Leres nggih Bapak Ibu. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak perangkat ugi Bapak Lurah, boten supe dalam aturaken kagem sedayanipun sabu yang hadir di sini. Selamat malam. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumawa Kang Mas diparingi berselintutan. Delewong bareng-bareng Budi Wijaya iki ada bang dikasih lagu berselintutan yang lagi berselintutan. Denok sayang kancen salahku saiki ne terus terang sliramu gawe tane kakang yo amung sebranan raka anggap temenan kok kebablasan. Tresno
kakang yo among sembranan rata anggap temenan kok kebablasan Biasanya DM-an. Saya sepura pindahan Dimas. sepurane sayang WA kan. Super, super, hatiku super. Tak pikir, untuk tambah jodoh. Tresno ning ati, kemes wis berjanji, loro ati ditinggal seorang diri. jodohe koro kok sabar aku janjane koreko yang setia takkan kena janjiku suci tertanam dalam hati Dan ubahkan janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Kala isi hatiku aku tresno siramu Berselintutan ning menok Wulandari Nggih, kali kula piyambak nggih kali Mas Sujono Pamungkas idolaku. terima kasih Anyar iki pokoke. Anyar. Nek ana Mas Sujono Pamungkas idolaku, iku tekku. terima kasih Gino Nggih. alhamdulillah Nggih, Mas. mungkin nggih kula nggih baru kali ini Baru kali ini? nggih ten dusun Desa Telocor Desa Telocor. agak jauh banget pokoknya Nggih, tapi alhamdulillah Mas sing ngalingi nggih kata matur sembah nuwun sampun rawuh ten mriki ya. Terus wingi nggih wonten horeg oke napa nggih. Oh. Saniki ganti ludruke nggih niki Acara. ludruk saking Jombang Mas. acara puncak sinar Nggih. ludruk dari Jombang Pun kaget Budi Wijaya ludruk masa kini no. selalu mengikuti tren. Enten apa niki Mas yang di belakang? Wijaya Videotron Nggih. nggak usah Hanya ngegas. Budi Wijaya yang punya. Asik. Nggih. Ingkang dipun pangarsani dipun pimpin panjenenganipun Abah Didi Di Purwanto. Piyantune Ramatama Baik hati dan tidak sombong. ciri khasnya nek kopiahe dibuka piyantune Gundul. nah iku Ala foto enten wong gundul nggih niku. gini ku Terus tibake Dede Mas Didi Mas. wong nyamar Lah nggih. Nggih niki pripun? nggih kula dapat informasi dari samping niki piyantune Ibu Kades Kapuri Oh. Mingga Oke. Bu Lurah monggo Nggih untuk Ibu Lurah juga ibu-ibu PKK nggih menawi wonten nggih. nggih Menawi ngersakaken lagu campursari monggo Ibu sesarengan kuaturi. kali Bapak Kepala Desa nggih monggo Nggih. perangkat dusun nggih monggo Nggih. dikasih kesempatan loh nggih Nggih Mas. Pundi niki piyantune Ibu kepala desanya. belum siap kelihatannya Apa dereng siap? jadi siap toh Bu lu lah yo beres Nggih. iya Mister Siap. Mentem toh Mister Mentem toh beres kocokku aku di plek yuk gini Oh nggih. Hujan nak Budi Wijaya ndekne pisan sampeyan wis deplek. awan dewe oke Nggih. monggo niki pripun Pripun, Mas? malih jenengan mawon kula Nggih niki wonten bapaknya yang minta sambal kemangi. sambal kemangi Yang di bawah situ mintanya napa? dari Mas Ali Sabu Nggih. Damian yang diminta tembange tatu Tatu. Abah Seger juga hadir dari Sidoarjo Lambangan biasanya no
Jambu alas. Jambu alas. Ditunggu Bapak nggih. Nggih, Mas. Yuk, monggo. Yang diminta sambal kemangi riyen apa tatu? Oh. Ayo, niku pokoke bagian Mas Jono yuk. Loh, lah Bu Kadesnya dereng munggah kok Mister Mendung to, sayang. Oke, Gabil. Tenang dulu saya. Ojo gondok to, sayang. Aduh. Monggo yuk. Yuk. Sambal kemangi dulu. Nungguin ya. Jangan Kemangi. Sambel kemangi. Kali piyantune panjenenganipun Nur Fatimah. Nggih, Mas Yono. Nggih, niki wau wonten tatu, nggih wonten jambu alas. Jambu alas. Nggih. Ndugi sinten Mas Yono? Tatune saking Mas Ali Damean ning. Mas Ali Damean. Piyantune tadi di depan. Oh. Sudah lama di depan dia. Sudah lama. Mengikuti Budi Wijaya kemanapun tampil. Matur sembah nuwun. Adik mau nyanyi? Nyanyi apa? Gimana pripun ning? Pripun? Pripun? Niku jenengan kok manggil adik? Nggih, adiknya
pengen nyanyi Mas Jono. Oh ngoten. Nggih. Nggih warga sini. Nggih. Mintanya perahu layar. Oh, perahu layar. Nggih, monggo dikasih dulu Delewung. Dewas di program ini gimana? Langsung disawer ya. Monggo yuk si kecil, monggo sayang. Iyo konco sakmono nggih nada nggih. La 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 la. Ngoten nggih. Monggo yuk Delewung sikat. Budi Wijaya digoyang yo. Si kecil. Si kecil seperti si kecilku Dinda. Nggih, oh nggih hampir mirip. Mirip Semuanya. Vokalnya ditoto dulu sayang ya. Iyo konco. Ya udah sayang. Nggih, gampang. Insya Allah tahun zaman bulan berapa kembali lagi ke sini kok. Oh nggih. Bulan 10 kok terus iki. Dapat bocoran dari pimpinan tadi sore abae. Nggih, leres Mas. Yuk, sekarang dilanjut lagi. Yuk, monggo dari Damean. Ketika sih yuk.
Tatu. Tatu. Oke. Hampir keprosot. Nggih, tatu semangga. Satu tebang tatu request dari Mas Ali Dawiya. Rapi tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manise janjimu kuwi ngelarani hati. Senadyan ati loro ning isih kuat nyangka tatu sing ana dada kari rasane yen kowe angel tambane.
ning siapa iki Bang? Oh ning Nyadika. Gila Mas Jana. Suatu saat kalau ada request ini dirimu tak suruh ral dulu. Loh, Harus bisa. langsung PR. Ral dulu tuh. Zamannya sekarang kan main ral. Oh, apa aku salah? Itu. Oke. Oke, dari Pak Nur iku mau ada yang minta loro sesigar. Oke. Kita kasih kesempatan dulu nih. Barangkali sudah berminat untuk naik panjenengan Bapak Kepala Desa. Nggih sumangga Bapak Kepala Desa uga perangkatipun Nggih. menawi wonten sing jumeneng mriki lho, Pak. Heeh. Mosok mboten niku ngincipi saithik-saithik oh. Mau ketemu lho nggih. Lah nggih, Biji dan- mau tasik ten mriki. Aku kuatir meneh dirasani nih. Pripun nek Ora ngrasani? ditawani ku. Lho, mosok lho. pon tawa-tawa ket awet lho padahal. Nggih. Nggih, mosok kurang krasa nek tawa. Nggih. Pripun mboten nggih Pak nggih. Nggih. Yuk dulu dikasih jambu alas. Sumangga. Let's go. Sikat. Tes. Dari apa seger? Iki loh. Apa? Jambu alas. duwe bojo ana sarjen iwake teri ngedak sing manas ke ati Sumpah ingati Menggelap tidak dikawin Tekad ingati Orang bakal luru ganti Sumpah wis janji
bos Kamu walas kulite ijo Sing dikagas wis gak duwe bojo Ada gulane, ada semut Mumpung wis rondo dek kene tak ramon Yen kula tidak digawe hati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati Senelan sedih bareng-bareng dilakoni Jamu alase warna biru Warnane biru Raja telas Aku cinta padamu Jamu alase manis rasane Raja telas Enteni rondone Terima kasih Sampun. Saya balas request dari Abah Seger Lambangan Sidoarjo. Wah, jauh banget Abah nggih. Nggih niku bapake. Minta loro sesigar gitu Pak. Loro itu. sesigar. Juga tadi ada yang nyambung lagi mintanya kawin kontrak. Oke, izin dulu sebentar. Loro sesigar dulu. Izin Bapak Panitia pikantuk mboten. Naik nggih izin dulu biar kula mboten kena klaim Mas. Nggih. Mohon Nggih maaf, Mas. nggih. Yang Nggih. tadi Mister Mendemnya gimana? Oh itu Mbak Ah, nggih. itu khusus kanggo ibu kepala desa berhubung ibu nggak mau naik ya nggak saya layani dong. Awan dewe. Oh, sampean ditake lho, Bu. Pun dhisik piyantune Ibu Bapak Kepala Desa niki. Tadi dari warga sampun request tembangnya Master Mendem. Nggih. Tapi jikalau ibu kepala desa naik, gitu Harus loh. naik. Harus naik. Nggih. Biar semelap kula Ibu Kepala Desa niki sing pundi nggih, Bu nggih? Setuju nggih? Ibu, waduh aturi rek. Setelah ibu kades naik baru kita layani Master Mendemnya. Nggih. Begitunya. Hah? Oh, ngono ya, Pek. Monggo ya udah dulu. Loh. Loro sesigar. Halo Bang Budi Wijaya. Ada Nenor Fadil Laloyi Ada Delewang Tinggal Cinta suci Tang senjok Goyang-goyang hati loro sesigar Sopo wengi cintaku gantu Loro siji rasane sewu Juang alit ane ngerti jiwa Kembang mawar adiko wong liya Ayo Ayo Mas Ayo Nek Ada Najib juga ada Wijaya Wujudron. Terima kasih. Ayo Nek Nur Fadila. Ayo Mas Oh,
takut riko loro ati janji riko urayani buah sedikit sing arep ketolak ati loro sesikan halan takut riko loro ati janjine riko mulayani buah sedikit sing arep ketolak ati loro sesikan sapa wonge kantru-kantru loro siji rasane sewu cinta suci kang senjata kaya-kaya hati loro sesikan Abai! Sesarengan Budi Wijaya loh ini. Nggih informasi. Tembang. Pripun Mas Jono? Tembang loro sesigar iki wau Loro terakhir. sesigar. Nggih. Nggih mangke pinanggih malih wonten acara bedayan serba serbi. Serba serbi. Nggih. Yuk monggo perform terakhir. Nggih yang request yang belum dilayani mungkin bisa dilayani di acara serba serbi. Zin leres Om Jono, hanya kejeda tari remo 15 menit saja. Hai Inggris. Nggih, yuk Bang, yuk.
Awas, awas, awas. paksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Banyu moto amba sehingane ngepipi rasa rateko aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong antara kita memanglah jauh berbeda.
Jose. Awas le, Aryo Seto. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Oh ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami beritahukan kepada seluruh penonton yang merasa kehilangan kontak mobil bisa diambil di rombongan Ludruk Budi Wijaya. Sekali lagi bagi para penonton yang merasa kehilangan kontak mobil bisa diambil di rombongan Ludruk Budi Wijaya. Terima kasih. Iya, apa ini?